dan Subret. Telo Bogol. Iya meneh. Oh, wis Wah, kurang ngono kuwi kowe iki. iki banget kok katoke iki terus atau ganti kepiye? Ora Piye meneh? Saiki keadaan ngene iki. Wis to, wis to. Saya wis ngono to. Sampeyan kira ngono kuwi lho. Iki sapa kuwi? Kena asus drawi dhewe kok piye? Mbok ora ribut ngono kuwi. Sing Pancen yo. Ora jenengan ngene bocah wae piye to? Lunga. Aku nang mburi kepribenan. Ora dramin. Ora. Mana lu ngene gak karo ditangisi kaya wong kamu kepaten ae. Ora. Ora iki boleh berkek Pak. Wis. sampeyan sing tenang. Sar iki iki kon kudu. Aku kudu sas. Wes dramin. Ora wis. Oh. Asus. Asus. Yo. Dramin. Brek ora? Pen. Jol sini. Yo. Ah, dramin. Ora. Wes, lunga. Ayo. Sopo ta iki? Wah, kok Sadeng. jan ngono kae iki. Tekanan pikir. Nek kowe ngono kok sing pengen sapa? Wis do makan dhewe kok. Ya ben makane kucing. Salam wis. Tegal tenanan mangkat lunga. Yo piye meneh. Wis tak bali aku. Weh, ndi? Wah, iki meneh wong. Ngesungan kok. Amelu. Kayak mesti keadaan Pak Lurah. Wah. Tenang ketara, ket mau wis baten ket mau. Ora Pak Lurah ini meneh piye? Ayo gak men kuwi. Wah, Wis ki mantep Pak Bali. Meranturana. mantep. Wis pamit-pamit ke karo Saya tak pamit karo dulurku sik. ya kono ngesake engko mati Oh, malah ora ono sing ngopeni. malah mancingi wae tanggane. Sudah adus apa ora? Ora iso. Ngopo? Aja ramen adus aku nek urip ora iso adus. Aku tak pamitan merantau Sido budal awakmu. sido bariki. Yo, hati-hati yo. Sampai nang omah ya. Yo ke omah iki. Oh iki ana kang tibus kon dhuwuri. Wah, asu. Ayang iki gano nang bengkel. Angker wong. Ora tanggane aku sekolah dulu. Tak pamit ngulon merantau sik. Jadi ora iso ngekei duit. Ora sah. Ngongson ngene slamet. Wong slamet kok tak gembol iki gampang. Wis. Kamu mak kucinge pakan ya? Duwe loro. Nang jero kono tak kancing. Oleh-oleh. Oh siap. Ya iki. Tahun neh berarti. Siap. Butuh ngarep. Hah? Aduh men. Indonesia negara hukum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hati-hati lur. Kasapa sepi omahe ra ono wong ngene iki ra adus, wayahe adus. Wis pamitan. Pamitan. Aman. Entuk tinggal. Entuk. Bisa golek pangan dhewe kok. Hah? Bisa golek pangan dhewe kae. Ya wis. Saya awak marani dobleng kae mesake kae Oh, bocah. Yo, Keterpukul tenan. itu teraniaya. Teraniaya sekali. Wis ran di kanca, koncone entek, pangani abeh. Dua berarti kae mau. Gatel, nggih. Dungo, Lunga. saya ning omahe Pak Lurah sik iki. Heeh. Nggih. Marani kae. Ya.
Tunggu, Mulyo. Mulyo tenang. Mari ke ombo. Bukan cacat ombo. Bah. Aredang. Woi. Tangling punya setengah-tengah, jangan tabrak. Aku mesti tinggal ngancane aku. Curhat dong. Pak. Kamu ditinggal lunga. Kamu masih tinggal lunga aku. Apa? Sampeyan nanti wong kayak galau ae. Gede kok nangis. Alah, mbok sing seru. Pak. Iki nopo. Aku galau. Galau nopo? Alah. Wah, ra nangis ngono kuwi. Malah aku roh kowe wedi wae. Jangan. Aku galau. Nopo to? Nopo? Iki curhat karo Pak D, karo bapake. Rene nopo? Nopo to? Bosan aku arek merantau. Sapa merantau? No. Eno sing ndi? Sing kae apa? Sing dolan judi ro kowe kae apa? Yalah nang. Aja ngono kuwe. Aku sedih. Dulapise umbel-umbele wah. Pak. Dulapise. Aku sedih. Wes rasa menangis iki pangan tempe iki enak ya. Sampeyan ora panas. Aku mau pangan panas sih. Ayo bulan nih. Apa? Aku kan sedih aku ki. Dapat. Ya kowe kok aja egois, Bleng. Kanca barang golek rezeki nang kono, men uripe sesuk iso mulya. Kan aku wis ono rene bareng wong telu. Aja ngono kuwi tak kandhani. Ngerti ra ana simbah-mbah jaman biyen sing wis sepuh ngomong. Apa? Witing Tresno jalaran saka kulino. Yo, apa bungane? Ya hubungane iki ana tambahane. Apa? Witing Mulya jalaran saka rekoso. Ngono kuwi lho. Alah rekoso. Udeng ora. Dadi Rekoso kok gelem-geleme. Wong urip nang donya wis pisan kok rekoso. apa uripmu mek turu-turu kok. Lah kalian kuwi aja gawe rekoso, gawe pena urip pisan kok gawe rekoso. Wis lah. Aku kok ngomong manten peganya enak ya. Kalau abian madang kok. Wis pangan. Batu. Ya nang. Wis permen barang iki, permen ranang iki. Coy koncone aku termasuk hati iki. Pak. Pak. Yo bareng-bareng ora ngono kuwi yo. Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waduh. Kowe napa? Aku galau. Lah to tekan kene tenan to. Kendaan ki bocah. Sing barang diko. Piye iki kita peno? Assalamualaikum, Pak. Wah, Pak Lurah. wah, ngono kuwi nggih ya.
Ngenten iki Apa Pak. cah nom monggo. Iki sing suwe. Andi Galau ora sopan-sopanan. Bola galau. Wes mulane bola galau. Awak gede gerak. Ora ngrasake dhewe pirang-pirang Iya, abiyat. Telu paling. 8 Wah, wis oke. Yo sesuk jarak bebejone wong telu iki to. Ya iyalah kan bareng kamar 1 kamar 2 kamar 3 ngene lho ora apa-apa to. Yo sekarangmu. BO kan saged, Pak. Apa meneh iki? Jajan Original. Oh, BO. BO ki barang original. Yo, Oh, sip karepmu lah ngomong. Iki jenenge penoke iki to sing lunga. Nggih. Kowe Mak Lurah. Iki pamitan pisan. Yo iki. Kita malah diajak sih kan aja oleh lunga kok malah. Aku maksudnya nilainya mau kaya ngedit itu ember. iki main merantau apa-apa. Mek karo kowe maksiat wae. Judi, dolanan togel, apa meneh? Ngombe. Wah, ora karuan. Ora siji. Apa? Medok. Wah, kabeh wong ya seneng ning kuwi ora apik. Nggih, Tapi enak. Niku mboten apik, Mas. Jenengan sakniki wis ajeng teng anu to. Merantau. Merantau, Pak Lurah. Niku jenengan sae. Apik kejoko iki. Gawane ben turu kok sapi ya lho. Ngopeni sapi iso entuk susu, ngopeni kowe. Investasi. Wah, ngelu. Aku wis panas mangan kuwi. Nah, ya iki didas. Engko kedunjuke. Tunjuk wis. Wis esuk namun merantau. Nggih, Pak Lurah. Ono ngati-ati. Golek rezeki. Kuwi nggawa ati. Ngono aja nggawa rai. Nah, men kabeh rezekimu esuke Siap. sip. Rezekimu akeh. Oh, ati orang orai. Piye? Iki paribasan. Iki turahanmu. dulang. Ya tidak, dimam. Galau. Mana kalau mana? Galau ora dian madang galau. Iki dibangan. Galau ora dian Oh, ora madang. gelem duit. Wah. Ya Ini wis. berarti ini perpisahan ini. Oh, wis pesan. Salam-salaman. Salam-salaman to wis. Salaman, Sir. Wis salam-salaman. Wis. Lorot rakwat lo. Gereng. Wis, ya lunga to. Ora lunga. Ya iso meneh kono gawe ngene ya. Gawe. Oh, nggih, Pak Uya. Nggih. Kok kowe gendong iku kene ngomah ora digawe nang omah iki aku kok. Lho, tak keke iki kok tepan kok. Wah, Udah orang anu kok. aku Pak. Ra nyambut gawe ra ndek kemajuan kok. Rezeki anak Oh, soleh. iya. Oke. Nya. Iku tiba. Wis. Iki wis. Iku wae duit. Coba. Yo, gelem maju. Kowe turu wae. Nggih bari iki maju. Mundur. Keren. Maju. Mundur. Yo. Mundur maju ngene. Hei, hei, Ayo. Yo. Wis. Menak mangat kan hati-hati. Nggih, mekaten mawon kula tak badhe pamit Pak Lurah. Nggih. Semoga sangune. Insyaallah iki pun jam sementen kula tak pamit Nggih, riyin. monggo hati-hati nggih. Nggih. Monggo. Celali karo aku. Ora. Santai. Aku telepon tekan kono. Indonesia negara hukum. Assalamualaikum. Ada pek nanti. Hus. Pahit. Pahit. Peno. Pahit. Peno. Wes lunga. Pahit. Wes bali wes lunga mangkat. Aduh ciloko iki. Piye? Apa to? Kalau enggak duit dipakan kucing mung kiai. Lalah. Ya Pak Nang enggak lupa. Ya iki. Jauh semedo-medo. Pahit. Persanangan ya. Mayan.
Kok mesake men to, Dik? Bang. Nyo. Tak kei meneh nyo. Oke. Alhamdulillah. Rezeki wong edan ning ngene iki. Ayo aku ora anu. Tak kei ya. Silakan gitu. Yo, kene wae. Lah duit terus kono-kono kene ra tau oleh duit. Jangan lah. Gereke dadi bocah jodoh keset. Kan siki opo to iki wong kentir layan lah duit to kaya pro. Tapi di rumah dadi kentir, tak kei duit wis sekolah kentir. Demra. Hah? Demra. Yo enggak. Iki wis kedok kentir ya wis do nyambut gawe wae. Kono padha nyambut gawe. Gawe. Nyambut gawe kono lah. Kono macul-macul apa kono. Aduh. Iki malah tuh. Besar ora oleh duit. Ayo oleh duit yo. Kok sik aku lemes. Wis salah tak mangan Wis dhewe. kono. Mantu iki mantu ruwana wis ngene. Awak mlebu wis kaya napa kono. Subscribe.